Kalau wayang itu ya. Semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya pelok. Pelok Mbah Targun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani. Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono Tapi kuwi lho. Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso mbahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kekidung memanis Niken Dalam. aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo pren apa wah urung tak apa-apa Oh, urung. kalau wayang itu semakin lama Sampe umurnya namanya kayak Mami Heru ta, Mas? aku kini nerokne sampeyan gitu aku kalau wayang itu Iya. semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik ya. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Rama metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. WW, Mas. PB. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Musisan. kok modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya getik dalang kok ngodak ngatek terus nyidam sarining tresna mlakune dak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa ya tega ta?
Enggak. Lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanit ya ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemugre kok. Lho lak lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh, iya. cah. Nah, kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mawon apa sing kira-kira cocok ngono apa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara bangun. lah Panji Asmara bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sajroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane no Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji nggih. menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Kelambine diuculi, dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak ora kowe iki? wayang Yo tau kedirinan ora apal aku. Panji. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara bangun no kelambenan. Kelambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh, apik Ora ta. ero. Sae, nah niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dhek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe kotangan Tera Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepat Ora. bocah kok ora. Ngomongke yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Ayo. Iya. Gawatet jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartaji. Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone rama malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Cak keto manapun Kakang Yayi. Neng kene ana ing papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. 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 Piye cak iki kok isa? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Cak lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone Kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono ta. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono to prasiswa kok goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Oprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Anjas Marap. Ora lagi bar lara lho Mbak. Weh, sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Waduh Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. Sak menika ampun. kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene tor. Tor, kene. Kene. Bang. Nah.
Masya Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang Nah, atus iki tahun. lho. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Heeh. Nah niki seksi Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakean sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo ke, dadi gandruk. Yayi. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene-kene Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terakake nang gleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, laras itu. Pelok. Pelok 6. Wih, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, mesti ganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Andret. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki yo Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse, kaya Gatut Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi Giwa. kemana? Pergiwa. Pergiwa kok iso. Iya. Atut runtut tansah Alah. reruntungan kene-kene Yayi ndak pangku. Ladalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya hebat luar biasa. Aprae bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndol berarti ndol. Aku. Alah. Iya. Menang sapa ndol karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, Awas kowe. Duk. Apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Sumbal sik kira-kira. Wah, Piye to? Enekmu go celik kleru. Ngapur. Nakal wi jarak wi. Nakal jarak wi. Jarak wi. Jarak wi. Sopo, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar wis tau ngono wi, Rum. Hei. Wow. Mas Mondol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, Sopan nggak boleh. santun, sobo sito, kromo. adab ketimuran, tata krama. Misalkan, cara megang, iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Nggak boleh. Ngeten. Ngawur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep ini. jamil janggut. Lah nek mau Cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok guru nyewak. Balah, nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa itu. Hei. Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku Nesu no. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, wi mau biasa berperang nek iki. nek tanggapan ini budal setengah 09.00 jam 8 lah kok jam setengah 4. Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemangkane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas
kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora toh ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyo. HP-ne. Deloken. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu ngono iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho, sing mau. Anake Ya gak boleh oleh. iki wis. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang munggu jeneng tok Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane ya. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mandal, Iya. dodone sampeyan yo. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane Iya. aku karo Om Yuda ya biasa berpengalaman. Karo Mas Mandal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh, enak iya. Enak, tapi suwe-suwe ya keju Mantane dhek L300. Wis L300 ya trep iki deh lho Mbak Niken sampean ngenak deh kelapake alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus wis ora gede tadi apa Maling. mantri mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patan desem. Kaya Bojonegarem kowe Kita di pacar Bojonegoro ya. Ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, iya Om, ya. dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya. Om. kuno Ngapa mela-melai? Iso jentak. Bisa mela-mela. Mela-mela. Berarti pacare kono luwih akeh. Luwih ya, Om. akeh. Padahal dhewe mau ya gur guyon ya. krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden Ora, ya ampun. Dalang yo ngono kuwi. dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuan. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Alah sampean iki dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botolnya mulih ngono lho. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Dijak dakel guyu. Maratuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, Eh. paling yo oh.
umpamane Mas belanjane kurang. Belanjane kurang. Oh. Suram-suram Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Oh. Pokoke beneran jaluk apa disuluki terus. Oh ya enak Mas aku. Ayo Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut hop. Nah, iki lho. Lah sak rambut, rambut hop. Lah, terus. Datan kinggang sarambut hop. Alah. Arate hop. Piye? Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Ya. Wis Kok iso kecer. keperwujud wae. mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ati Yayi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Iya Nah, lho. iso apa ora kowe? Bang terus. Sampean rada rono. Lah, Dagelan kok diselentrak. engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Lah iya. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan Yayi, Yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul batukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangkir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabra kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Yayi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus. Lambemu nyikar jambe, bokongmu gede. Tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku anggar keserimpet untu yo ni. iya Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. ngene lho lambene ngisore dindulne Dindul. glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene Yayi. Siam bakal tak glewmu. kabeh Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. pripun swantenipun Sae Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus. Sida Delokan larasmu lho teko asih asih turu tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o mintuna Terus. mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo Ayo nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam
Terus Itu asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya, Mbak niki. Nggih dipun kancani. Heeh. Iki apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar nenek kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Bukan jajan. gawe musisi pokoknya yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto buka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing ora. kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku Lah kan patok wis cepet yo nembang yo. bel. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa mereka petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Was back on this
Windanana ora bakal bali yen durung ketemu Petruk kantong bolong Kiai. Sikra kang bala bumingal palwan uting ranmu darase karsani kayo punika Kakang Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu. Wis ndak tampa Kresna, ora liwat pangestuku tampanana. Nuning nggih kula tampi pinunding mestaka Kaka Prabu. Kaka Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kiai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kiai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, katone Kiai Dawaludin pendhita kang winong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang tak tamakne ora tumama malah kesempya ing dalet dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lerihin janging risang maweh gandrung. Sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kiai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek aja to Kiai Dawaludin pondok Sumur Jalatunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe.
dina semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro seketer kini donganing kung nirwowo sing bini panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan sumeneo sawetara ning pawon mengko bakal entuk padang kowe Janaka Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Tambah dateng kula pun begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, Taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wow. Kowe arep rene, kula badhe meguru dateng Sumur Jalatunda. Omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anak kula pun mati. Bojomu? Bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Idya. Ya ampun Janaka. Tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhire iso ketemu ya ampun. Ayo delok yo. Larata saking Gotha Sagara kula yen atana mutosa Sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke pondok Sumur Jalatunda yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampan ana.
Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku rung bisiki ya. Iki lho, ayo. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Nggo besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, ojo songar sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejaring wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho, jariku lho. Ya. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning ngendi ae? Aku Badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawula dase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Urawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendo. Witing kelapa, witing kelapa. Untuk Rangsang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarma. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.